fikih ya monggo sareng-sareng mos napa menjiwai tiba. Dados kitab tiba niku termasuk kitab sing dados idolane panutane Sayyid Ali sing gadah Sohibu Simtid Surur. Alhamdulillah utawi sekabehane puji lillahi kagungane Allah al-qawi kang kuat, al-ghalibi kang menangan. Menangan niku maknane ora tau kalah, sing kersane Allah mesti terjadi. Wa huwa ghalibun ala amri. Al-wali zat kang banget sayange, banget ngurusi. Maksud wali ku sayang utawa ngurus nggih. Mulane diarani wali amri sing ngurus urusan apa sing ngurus urusan. At-talibi tur zat sing nuntut, sing golek. Misale Allah talibun laka khairan, Allah yang menuntut kita supaya kita melakukan kebaikan. Dadi at-talibi zat sing ajak-ajak atau sing nuntut. Al-baisi zat sing nangekno sangka kubur. Bais sing sangka kata baksu. Al-waris zat sing maris. Dadi kowe kok ben nak mati wis kabeh bali ning Allah. Inna nahnu narisul arda wa man 'alaiha. Al-manihi zat sing paring. Mane bahasa Arabe peparing minhah. Dadi ana wong nak entuk beasiswa, ini bahasa Arab sakniki napa minhah, berarti entuk peparing. Asalibi kang iso dedel sing iso ngilangi nikmat. Dadi Allah ya apian, tapi nak kowe saenakmu dhewe Allah nganggo status salib sing bisa menghilangkan nikmat itu napa? Salib bisa menghilangkan nikmat itu. Alimil ka ini Allah zat sing pirsa barang sing ana. Al-kainu isim fa'ile kana yakunu kaunan fa huwa napa kainun barang sing ana. Wal ba ini lan barang sing terpisah. Jadi meskipun sesuatu sudah terpisah dari Anda, Allah pirsa. Kamane barang sing sepele sekalipun yang keluar dari Anda, Allah pirsa. Nafas untuk apa, kowe ngidu kanggo apa, yang keluar dari fisik kamu apa, semuanya Allah pirsa. Wazaili lan pirsa barang sing ilang. Wazaibi lan barang sing budalan. Yusabbihu maca tasbihu ing Allah apa al-afilu barang sing ape surup. Afil manane sing ape ilang ta ape surup. Mulane jare Nabi Ibrahim innahu in la uhibbul afilin. Aku ora seneng barang sing iso ilang. Wal mailu lan barang sing condong, sing wis miring ya maca tasbih ning Allah. Wa taliu lan barang sing muncul. Lane jarene tulu usyamsi mergo muncul fa huwa taliun. Wal gharibu lan barang sing surup. Mulane darane hurubus samsi. Wa yuwahidu lan ngijekno mentauhidkan hu ing Allah sapa anatiku wong sing ngucap wa suami itu lan sing meneng. Dadi wong soleh-soleh iku ngomong ya ngomong tauhid, nak meneng ya mikirno napa tauhid. Ora kaya wong fasik ngomong ya urusan donya, meneng ya mikir donya. Wal jamitu lan barang sing atos kaya watu, barang kabeh ya maca tasbih, wa dzaibu lan barang sing cair kados banyu. Sangka kata dzaba yazubu dzauban maknane barang sing napa cair. Yadribu dadi gerak, doroba maknane gerak. Doroba iku lafaz sing maknane paling akeh. Mukul ya doroba, gawe napa? Doroba. Kados napa? Innallaha la yastahi ayyadriba, maknane ayyaj'ala napa? Ayyaj'ala. Allah itu tidak malu ketika harus membuat percontohan. Iku Quran ngendikane napa? Ayyadriba napa? Yadribu dadi gerak, dadi beraktivitas. Bi adlihi lan adili Allah apa asakinu barang sing menang. Wa yaskunu lan dadi tenang bi fadli sebab fadhole Allah sapa adribu wong sing aktif, sing gerak, sing aktif. Jadi gamane manusia yang aktif kadang menang ya mergo fadhole Allah, engko gerak ya mergo fadhole Allah. Dadi gamane kowe menang ning kamar ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Kados napa walahu masakana fil laili wan nahar. Dadi kowe nak sakana ya kersane Allah, tapi Allah ngendikan wa huwallazi yatafakum bil lail wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Dadi kowe aktivitas ya kersane Allah, kowe gerak ya kersane Allah. Termasuk goblok kabeh ya kersane Allah. Mane ra usah mbok kedingin nemen-nemen wong goblok ya kabeh kersane Allah. La ilaha illallah. Hakimun uta Allah zat sing bijak. Azhar kang ngetokno sapa Allah badi ahikamihi ing keindahan pira-pira hikmah Allah wal ajaiban lan Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib. Wong kere melarat ra ndek dhuwit elek ra payu rabi iso seneng mergo Allah iso gawe keajaiban. Nak ganteng terus duwe akeh guyu pantes, ora ndek apa-apa nak guyu kok bianter. Nah iku Allah kabeh sing kersakno napa. Iku ajaib apa? Ajaib. Aku nak ora anake presiden guyon iku jek biasa, anake iki gedhe guyon biasa. Ora wong mapan guyon biasa, iku melarat ora duwe dhuwit. Duwene sarung tok ora kober kaosan nak guyu. Bianter napa? Nah iku keajaiban napa? Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan, tapi Allah bisa ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh iku ya rada angel, modifikasine rada angel. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Iku tetep iso wae. Kok Allah tetep annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa, tetep Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka, dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Mbok maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, dibingungno satu musibah yang nangis tenan wong Amerika wong Eropa. Sementara Indonesia rapati canggih, santai wae napa. Bengak-bengok. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'atsur, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan adhaka, saya bisa bikin orang tertawa, abka, dan bisa bikin orang menangis. Mane apapun kondisi kita ya iso guyu ya iso nangis. Ya wis ngono pangeran kersane. Mane nek ana santri guyu mbarno wis iku asarun min asari rahmatih napa? Asarun min asari rahmatih. Wis anggep ae ngono. Allah iku sangat mampu gawe fitarti pitarki pihadil kualibi ing dalem nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Ate maknane kolab tu haikal, haikal tu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini, ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari di sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa. Mulai diatur hakiki sampai sing final dzuril aini. Kowe tak warai ben dadi wong alim, ya donya iku mesti ana loro, ana hakikat napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal napa? Dipasrai akal. Tapi manusa iku ya kedikte utawa terkooptasi, terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus, yaitu hakikat dan zahir. Nama hakikat dan zahir. Misalnya gini, rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta, terus diduduki kentong ben butane mire ya ora ono ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nadzaril aini. Hakikatnya ya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ngono, hakikatnya matahari itu enggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi enggak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, apa sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Nah, pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah iku wajibil wujud, tapi ora kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasaro bimbiqi yahsamu dzum'anu napa ma'a. Ono fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Ya, di sini ini jenenge Allah sing menertibkan itu semua fitarti bitarki bihadihil qaal. Nah, itu dasar ilmu tafsir, nggih, dasar napa ilmu tafsir. Mulane ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i, eling-eling ya napa? Ar-ra'i yang melihat nggih, ra'in fa huwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, nggih, Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah istilahno ora kok fa idza asy-syamsu ghariba. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilahno Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asy-syamsu gharibatun. Itu salah, karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah, karena itu ngomong hakikat. Jadi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam. Ai fi nadzaril aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikate ora tahu tenggelam. Lane Allah nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i yang melihat, wajadaha taghrub alam taro qul ara'aitum, karena ndak menyentuh hakikat. Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Nah, jadi beda misalnya Misalnya aku kaya wong-wong ndarani kowe, wah santri-santriku do hafid, ai fi ru'yatihim, apa? Utawa fi dzannihim, apa? Utawa fi yakinihim al-khati', dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita takoki, apa Zaid itu hafal Quran? Ra'aituhu hakadha. Kowe aja muni huwa kadzalik, keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Sing bener apa? Azunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok ngono. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha takhrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikate matahari ya tidak pernah terbit, enggak pernah tenggelam. Tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ana hakikat, ana zahir. Ya lah nek zahir jenenge fi nazaril aini. Lah mulane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua, lebih mudah daripada memulainya. Itu ai fi nazaril aini, karena mengembalikan kamu, kowe wis matek, jadi lemah, jadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumal ba'tsi ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Jenis fi nazaril aini menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah. Jadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi fi nazaril aini tentu menciptakan langit bumi luwih ruwet timbang menciptakan kamu. Lha iku disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Fi nazaril aini atau fi nazaril makhluk apa? Fi nazaril makhluk, dalam pandangan makhluk. Wa illa indallah semuanya sama karena Allah cukup kun fayakun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwih angel. Angel gawe kowe cara nurut angel. Nak wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Kon kok angel kan? Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane? Kan angel. Tapi Allah iku kabeh gampang kun bayak. Untuk bojo elek iso seneng ku angel gawene ku angel. Kang mbak-mbak untuk bojo elek ora ngerjekeni yo seneng ae. Lha iku butuh kekuasaane Allah. Mestine kan kecewa terus. Lah yo seneng. Galah darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darani elek tapi apa? Unik. Dadi wis pangeran. Yo kabeh pangeran. Zaman delok wong Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kowe delok bingung. Ngono kok paling ayu ayune nang ndi? Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darani ngono iku paling ayu. Ora gak pangeran gak iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Padha mungkin ratu kecantikan Indonesia didelok Afrika yo bingung, wong putih cempek darani ayu ayune. Tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya eling-eling ya, pokoke ning ilmu tafsir ana kaidah, sesuatu itu kadang dingendikane Allah fi nazaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Enak menunjuk zahir ya ana akbar, ana ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir, nggih. Napa ilmu indallah iku sawa, napa indallah iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Kaya ngene lho misale, aku gawe wayang. Ya aku gawe wayang terus ono, misalnya aku gawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Taruk. Mesti kan sebelum itu gawe sistem kerajaan, terus gawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu gawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu saya harus bikin sekian skenario. Baik tak gawe sistem negaranya tak gawe semuanya terkait. Padahal mau aku kepengen nunjukno suatu saat sing mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir. Ketika aku gawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir. Meskipun skenario ya harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman, maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analogine ngono, paham ya? Analoginya seperti itu. Kayak kowe desain be bangunan. Itu kan kamu tahu sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak kowe gawe cerita ning film utawa cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir, ya Joko Tingkir itu lakon. Nah, Gatot Kaca ya Gatot Kaca itu lakon. Nah, Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikate Nabi iku sebelum Nabi ada. Lah analogine kira-kira. Jadi kira usah iskal kok wong modern. Wah apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad wah apa ora ono hadis sing bener ku ora roh, ora kok ora ono napa? Ora roh. Ora roh cangkeman wah. Ora roh cangkeman wis meneng nek ora roh iku meneng. Ya jadi beda. Lah mergo donya iku ana secara nazaril aini tentu nabi ku wujud ba'da Adam wa ba'da Sis wa ba'da Musa wa ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihi salam. Ya kayak ngene iki lho, misalnya kan tulisan Alhamdulillahil qawil ghalib kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini mau ndak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanam pohon dulu. Akhirnya kertas sampai pohon di sini. Pohon kan? Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno jadi kertas terus kamu tulisi Alhamdulillahil qawil ghalib. Berarti ini kan mahallu nadzorika yang jadi pusat perhatian kamu itu ya mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti itu wujud secara hay'ah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi Alhamdulillahil qawil ghalib. Lah Allah kira-kira yang ngono lah meskipun itu laisa kamislihi syai'un tapi coba bayangno dari awal hubungannya Allah ya mbek kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumine digawe, engko manggon dinar tak gekno bumi. Terus umat-umat sing bidol ngene iki digawe engko piye nek sing nak Nabi iso nyafaati nek ra gawe wong bulet-bulet terus kanggo apa syafaate? Bikin lah wong bulet-bulet. Wis kira-kira ngono wis pikir-pikir dhewe pokoke ngono lah. Nak ora paham bangeten ora. Bengak-bengok nak muludan ra paham. Ya tapi mau wis ora paham ra bengak-bengok. Paling gak kan nak didelok Nabi kok adoh, wah semangat. Lah iya masalah wis ra paham terus ngonyong ngomong mbek ngantuk maca kan wis ra paham ra semangat. Kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi men takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat. Semangat ngawur. Takoki malaikat kan semangat. Nah, paling gak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat ya paham. Tapi kok ora usah dadi santri, dadi kiai, nah paham apa? Ya dadi jenenge apa? Dadi eling-eling ya dalam semua ulumul Quran atau ulumut tafsir kaidah sitok. Nak Allah ngendikan iku mesti ana fi nadzaril aini. Nak gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Lha ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi zat sing mirsani barang ra ketok. Coba ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Bocah kandhanane kok angel. Lane ngaji to ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah mbok sifati alimul ghaibi zat sing pirsa barang ra ketok. Terus mbok arani barang ra ketok binisbat ilallah ya kafir Allah kok muni ra ketok. Indawu gak ana barang ghaib. Indawu zahir kabeh, mar'iyun kabeh, maklumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang ghaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka. Tapi binisbat ilallah ya maujud, maklum, zahir. Mergo di depan Allah gak ana barang. Mane alladzina yu'minuna bil ghaibi ay binisbat ilaina. Dong yo. Alhamdulillah ya pasanan tenan ya semoga angger. Paham ra paham enggak nggih. Niati nyenengno guru. Dadi wong muni paham kemungkinane loro. Nak paham tenan ya paham, nak ora paham ganjarane nyenengno guru. Dosane bodoni. Ora paham kok muni apa? Nggih. Ya ya monggo pangeran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoni. Nak muni durung paham ku jujur, tapi nyusahno guru. Milih ndi? Mending gawe wis nggih nggih. Engko tak istighfarno lah, gampang. Hubungan mbek Allah iku luwih gampang timbang mbek kowe, napa? Ke Allah iku zat sing apian. Lan cara kaidah fikih piye? Atuk diurusan mbek pangeran timbang mbek urusan Bani Adam. Mergo hakku wa mabniun alal musamaha. Allah iku urusan mbek wong digawe gampang. Tapi ini urusan mbek wong wah ribet apa? Buakhil ribet. Kamane kowe kodhok iku pangeran jaluki sepuro gampang. Tapi nek nggo duwe kancamu dhisik akrab lah kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami apa? Ribet. Ya dadi mulane cara wong saleh-saleh waduh urusan mbek pangeran timbang urusan mbek Bani Adam. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri ana wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madhabi Sufyan Ats-Tsauri. Kula termasuk pengagum Sufyan Ats-Tsauri. Ana wong desa takok Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ben nak sing kula mati sing ngisap sinten?" Kanjeng Nabi ana wong lugu. Allah. Baguslah kalau Allah. Terus wong mulai walai santai mulai. Terus diceluk kan Nabi. Betul rene nah. Kok iso muni bagus piye? Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika ngisap ya baik-baik saja. Lah nek sing ngisap polisi utawa raja bingung kula. Menungso ya ribet. Dadi Kanjeng Nabi akhire faqih hadzal arabi. Jebule pinter jebule. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah ora tau tak gaji, ya ora tau tak kei dhuwit, Allah ora tau tak tulungi, jute selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Iya, saja. Jadi Kanjeng Nabi, ya Rasulullah jimen nek kula mati sing ngisap sapa? Allah. Baguslah kali. Mulai santai. Kanan terus celuk Nabi. Berdu piye maksudmu piye? Selama ini Allah hubungan saya baik-baik. Lha tenan majikan mbok rewangi ke kerja, mbok rewangi loyal kadang dipecat. Jajal kita ngewangi Allah apa? Selama ini kita ngewangi Allah apa? Melok noto aras. Ayo. Melok roan ketika Allah gawe aras kan ya ora. Ayo jajal kita tahu melok roan bangun langit kan ya ora. Terus kowe nguntungno agama ya ora, ya tetep dikai mangan, dikai ngombe, ya dikai khayal. Bayangno di bojo ayu, bayangno urip sakinah mawaddah rahmah. Padahal kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap Allah itu apa? Enggak ada kan? Nak ngerusak iya. Oh, apa ya dipangan apa? Ya tak malah ini bener Pak Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang ngisap Allah. Lho wis bareng wis. Nabi ku penasaran, piye kabeh celone. Betul ya rene kan. Maksudnya piye maksudnya? Terus terang. Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya iku nut ayo mazhab hadza mazhabul Arabi wa hadza mazhab. Tapi semua ulama ngikuti mazhab itu. Termasuk Sufyan apa? Ats-Tsauri. Masyhur ngendikane Sufyan Ats-Tsauri. Wallahi saya ndak seneng kalau yang ngisap saya nanti orang tua saya. Kenapa? Wong tua aku kadang ijek ngaudit, aduk mengeran, yakin dong. Wong tuamu nak lagi mangkel, podokno suwe-suwe jebule gak hafid. Kadang cek ngudat-ngudat apa? Gunane apa tak pondok 6 tahun tiba dadine ngene. Apa ora ngarang ngudat-ngudat kowe. Lah kok apa ngudat-ngudat piye? Wong wis pirsa aku bakal gak hafid. Dadi ora ngarang diudat-udat kan wis pirsa. Masuk kowe 10 tahun yo ilmu motok kene tok kan wis pirsa. Tapi nak wong tuamu kan wis dikhayal apa? Mondok 6 tahun dadi khotib, wah munggah mimbar terus laris pidato kan duwe khayal. Jebule bareng mulai mendagang kan. Wis ngono bangkrut to. Wah mesti ngudat-ngudat nyanyi mesti apa? Nyanyi. Lah nek Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mergo kowe gagal ya ora ngrugekno Allah. Dadi santai wae Allah. Malah ora kowe goblok ya wis pancen wis tak tulis ngono cung wis biasa. Sesuai rencana apa? Sesuai rencana. Dadi kowe pinter Allah ya ora gawok, goblok ya ora kaget, santai wae apa? Santai. Ya wis ayo saiki wis seneng dihisab apa dihisab wong tuamu? Hisab Allah. Liwat malaikat apa langsung? Langsung. Ya sing ora tak kandhano, tak laporno. Ya dadi suwe sing syukur napa? Sing syukur sebagai pangeran. Khalaqa gawe sapa wa ta'ala mukhon ing sumsum nggih maknane mohu sumsum wa asman balung nggih wa adudan niku. Iki lho antut. Ya wong Arab nak darani kene iki napa? Antut apa? Pokoke wong Arab nak darani kene iki dzira, nek mulai mriki niku antut. Wa urukon lan pira-pira napa? Otot, walahman daging, wa jildan kulit, wa sa'ron lan rambut. Wis iku lafat-lafat sing nggo nunjukno senenge ning pangeran. Binaz min kelan susunan muktalifin kang serasi mutaraki bin kang saling menyusun. Jadi gamane semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Pokoke kabeh iku indah lah. Kabeh iku indah. Ya kira sembayangno nak cara kiai-kiai nak mlepuk iku jarene. Bayangno misal iro madhep munggah nak udan piye ngono. Jarang balek-balek pinter nak bayangno. Piye bayangno nak iro madhep wah nak udan yo ono. Sing ape bayangno ngono iku ya sapa. Wong pengiran ge madhep ngisor iku wis didesain ben sempurna kok malah dibayangno ngono aneh-aneh. So nganggur-nganggur ribet lho. Memain sanging banyu dafikin kang dafik, manane banyu mani bahasa Arab memain dafik sing metune ra iso langsung. Yakhruju kang metu apa mak min benisbi antarane iga wa taro antarane napa sulam punggung wa taro ibilan tulang iga. La ilaha illallah ta Allah karimun dat sing apian. Yes wa Allah anane karim, apian lomo jenenge karim. Basato kang gelar sapa Allah li khalqi mari makhluk Allah bisa to karomihi ing gelaran-gelaran sifat lomane Allah wal mawahibi lan peparing-peparing Allah. Wis mau selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras, gawe langit, tetep digawe dhuwit. Lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan. Bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut. Kowe sayang bojomu ngenteni nurut ribet kakean syarat. Napa? Wong tuamu yo ngono gayane ngrumat kowe, sampeyan nek tuwek yo ngrumat kowe, ribet-ribet wis ribet. Wah, hubungan mbek makhluk iku ribet. Tapi Allah karimun basatali khalqihi bisa takaramihi wal mawahib. Hubungannya selalu memberi. Yes. Wa huwa yut'imu wala yut'am. Adanya ngasih makan padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan. Wah, hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi, Allah memberi, Allah memberi. Hubungannya kita apa? Menerima. Ngono syukur ora iso wis geblek-gebleke wong. Wong ora iso syukur iku wong puluhan tahun dikai Indonesia sejahtera. Ngono musibah dilingi musibah ngono gak fair apa? Gak fair. Tetap nikmati Allah akbar wa akbar, jauh lebih besar dan lebih banyak. Yanzilu turun sapa wa ta'ala fi kulli lailatin maring ing dalem saben-saben wengi fila sama dunya maring langit dunya wa yunadilan ngundang-undang sapa wa ta'ala hal mustaghfirin hal min taibin. Jadi bengi jam 2:30, jam 3 Allah turun sapa ge pengumuman sapa cung sing gelem istighfar, sapa cung sing gelem tobat, mau terus ditinggal turu ngisor kipas angin. Tekno wong tenan. Hal min talibin. Ngono apa ya ora piye-piye. Santai wae. La tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum. Kowe maksiat ya ora piye-piye, ge taat ya ora piye-piye. Pancen Allah iku Al-Qayyum, zat yang berdiri sen. Cuma cek nemene dikon istighfar malah tinggal ngorok cek nemene. Tapi untungnya Allah Rahman, ngono iku ya ora apa-apa. Lane masyhur anekdot ning Madura iku masyhur. Ana kiai, santrine udah biasa kodok subuh, padahal ya krungu adzan apa? Krungu adzan. Terus bareng kiai ini ning pondok dehem, santrine langsung salat kabeh. Kiai ini ngamuk. Kamu itu santri apa? Ketika Allah yang manggil gak langsung bangun, ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun. Harusnya ketika dipanggil Allah tuh langsung, tapi saya yang makhluk malah kamu takut. Kalau sama Allah biasa. Jebule santri ini jawab jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Yai. Iya santri ini jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Kiai. Nah untungnya santri pas ditanya ini, pas kiai ini didolani mastere suhune. Terus dikandani kiai ini, yo nek iku bener santrimu. Oh, nah itu bener santrimu. Kami itu santri apa? Dipanggil Allah enggak langsung jumrega, enggak langsung bangun, tapi nak aku sing gungkal langsung bangun. Kenapa ya? Harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai. Jawab santri ini santai karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Ribet. Sing cerita kula ki Madura. Ya kiai Madura sing insaf cerita kula. Aduh. Ya, terus jare untungnya kiai ini mau pas ana suhune dadi rawani ngamuk santri. Oh, nek iku bener santrimu. Ya. Terus jare kiai suhune, iku santrimu iku saleh boyongmu salim. Ah, seribet. Ya ta yo ngono lho. Urusan mbek kiai iku luwih ribet timbang urusan mbek Allah Subhanahu wa taala. Allah iku apian. Gak ribet apa? Allah iku apian gak ribet. Karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Ini akhirnya waduh mata doang. Lah waduh kiai mbek Kanjeng Nabi, wong luwih gampang mbek Kanjeng Nabi. Kowe kodo kiai misalnya ngene, Pak Kiai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Wong mesti ngamuk. Wah, ora mungkin. Tapi misalnya Kanjeng Nabi langsung, malah ono harapan. Karena Kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetep luwih gampang urusan mbek Nabi timbang mbek kiai. Yakin wis yakin. Cuma masalahnya kayak kedaftar ora dengan kelakuan ini kayak kedaftar jadi umat itu ora. Ya sing kok didaftarno wis didaftar wae. Alhasil kita ben tambah mahabbah ning Allah ben napa Rasul lewat maca hal-hal seperti ini ya, lewat maca-maca hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min talibi hajatin. Ana ta wong sing golek hajat fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa unilu. Terus fa'in fa lisabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Dadi fa jawab lho, fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Mulane ana la yunilu berhubung ingsun unilu, berhubung nasab napa fa unila. Mongko ngekekno ingsun hu ing wong al matalib ing sing digoleki. Falo ra'aita mongko lamun ningali sira al khuddama ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg alal aqdam ing atase pira-pira delamaan. Akeh wong soleh-soleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat wa qad jadu bidumu isawakib. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo maksudnya air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma baina nadim wa ta'ib wono sing nangisi dosane ono sing pengen tobat wa khaifun li nafsi yu'atib. Ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modo wa abikin minadz-dzunubi ilaihi harib ono sing lari dari dosa. Sajane wong saleh ngene iku, paham maksude ora terus turu ngisor kipas angin niku paham. Tapi nak niatum turu kipas angin nikmati rahmate Allah, muga-muga disepuro pangeran. Muga-muga disepuro pangeran. Gusti kula tak istirahat sesuk deres. Jebule sesuk ora deres malah ngopi. Ajane malaikat tuh seneng ketika Gusti kula turu, tapi niate ben sesuk deres. Jebule tangi turu ngopi. Aduh, ngopi yo ora ben derese semangat. Jebule bareng wis ngopi jagongane semangat. Aduh, ribet musa wong-wong amatir ini seribet ta, Bang. Lah ngono ku pangeran yo ora piye-piye, ya, Bang. Pangeran yo ora piye. Lah wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, pangeran yo santai wae no. Selama ini kan baik-baik saja to. Nganti 6 tahun 7 kali pondok ya santai. Wong tuamu sing geger wah. Karena ndak sebaik Allah. Napa? Ndak sebaik Allah. Wes hakul adami iku mabniun alal musahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamaha. Pangeran iku gampang. Enak urusan mbek pangeran enak. Ngene kula niku seneng dhewean wis mbek pangeran sowantes. Roh manusa iku pusing. Pusing. Fala yazaluna mengko ora kingsir-kingsir sapa wangke fil istighfari ing dalem istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar ya penyegahan warina dzuyulal huyahib ing akhire pira-pira kelalian. Huyahib huibah maknane barang sing lali. Maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya si siang. Wong bahasa faswae napa hatta yakufa kafun nahari dzuyulal dzuyul jama'i dzailun dzailun ku akhirus syai. Mulane kados sarung ngeten iki sing ngisor jenenge dzailun napa? Mergo akhirus syai jenenge apa? Dzail. Mulane bahasa Arabe catatan kaki mudayyal napa? Mudayyal mergo di paling bawah napa? Di paling bawah. Jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Fayauduna mongko bali sapa wong akeh faqat fazu khale teman-teman wis entuk sapa akeh bila matlubi kelan barang sing digoleki. Karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Ya, misalnya sing istighfar ya kasil di sepuro pangeran, sing kepengin tujuan ya kasil tujuane disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adrakulan metuhi sapa wong akeh ridhol mahbubi ing ridhone zat sing disenengi. Walam ya'ud ahadun lan ora bali sapa ahadun al-qami wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga barokah ngaji iki ana sing lakoni. Lakoni lho, cung, pisan-pisan. Wis ora misale ora bedino pisan-pisan. Paling gak iku tau nglakoni. Dadi nek ketemu malaikat, tau nglakoni. Nate ngawur dadi. Ping piro pisan tapi tau. Lah ora tau blas iku ribet kan apa? Pisan-pisan. Nglakoni pisane perkara kere, mesti ora perkara istighfar niate no. Kere utange akeh, terus eling pangeran. Asline ora niate eling. Gara-gara kasusnya akeh eling pangeran, terus pangeran dilibatno. Asline ya ora tau eling pangeran, bareng utange akeh terus eling pangeran. Berarti elinge krana utang ta krana Allah. Eling utang terus eling nek ana Allah, Allah dilibatno. Kelakuan kok ngono. Padahal Allah ora melok duwe utang. Ngono ribet. Ben rabi ra payu rabi terus donga Allah dilibatno. Ya Allah, istajib doa. Malaikat kabeh di Fatihah nggo Apa? Wasilah jare malaikat. Aku ora ben rabi kok sampe kowe. Mulane eling pangeran sik, dalam keadaan tidak butuh eling pangeran sik. Pancen ijazah Nabi asline ngono. Jong kowe eling pangeran sik dalam keadaan ra butuh. Engko nak pas kowe butuh Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah. Pas butuh lagi. Eling ngono kon mandi wile dul. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala. Mongko maha suci Allah ta'ala. Kelawan maha suci Allah ta'ala. Jadi subhana iku masdar sing fa'il napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane nek subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu ma kelan suci Allah ta'ala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaan Allah iku raja sing aujada kang mujudna sapa Allah nura nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah. Qabla yahluqa sedurunge gawe sapa Allah Adam ing Adam minatini sanging lemah sifate Adam. Jadi minati ini mboten takluk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu ke teng pundi? Adam. Mergo nak materi Nabi saking nur, paham nggih? Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minatini saking tanah allazibi kang lengket. Cara kene tanah liat itu sing lengket. Ya mesti gawe manusa kok pasir ya ribet, Bro. Ya misale kowe mateni kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Jadi materimu kok tanah sing apa? Liat. Mulane nek tiba iku ya ujek utuh kowe. Kok pasir hancur kabeh apa? Aneh-aneh. Wa arada lan mentokno sapa nabi. Arada mempertontonkan sapa nabi mempertontonkan sapa Allah wa arada lan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane Kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa ta'ala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajalul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wau lho eling-elinge analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan bakas Jumadil Kubro. Misalnya seperti ini. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Hari Pak Karno bikin PNI, bikin ini itu. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu, paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qoblan Nabi, tapi hakikatnya wujidat lin Nabi, dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logika umumnya. Mohon kula waca tak terus ini. Lah lalu Nur itu siapa? Ya Nur itu siapa? Ini terus dibakas qila huwa Adam. Ini kalau nate dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kalau ngaji berjanji kan ndibak gini ndibak. Karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani. Alhamdulillah niki kula insyaallah kepengin mugi-mugi malam 14 niku khatam. Misale maca kula ora khatam ya macane sampean khatam bengak-bengok wis pokoke iklan apa? Iklan. Kila den dawuh salaman ya. Nur itu lalu siapa? Kila den dawuhno pengene. Dadi Allah ini Allah ada dialog apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan, jorandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa? Pertanyaannya ini analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamislihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Ila den ucapno apa ngene? Huwa Adam, ini pakai tanda tanya, huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gampangane ngeten ta. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dekne panitia napa? Jadi malaikat ya pirsa. Skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat ya pirsa engko akhir zaman ono santri ngaji, terus pindah turu saka omah pindah ning pondok, mondok dibangkon ngarit, macam-macam pirsa kabeh apa. Ya ono sing mondok ben ngalim, ono sing mondok ben dadi mubalek, ono sing mondok ben jaduk, ya pirsa kabeh. Ora kasil jaduk ya berpura-pura jaduk, rambutnya gondrong, aku pirsa kabeh. Iku wis pirsa kabeh. Lah aku kok nglarang ya ora iso. Nikmate ngono barno. Nah dhisik Gus Maksum iku gondrong mergo jaduk. Nah saiki ben diarani jaduk. Gondrong. Dhisik nek ana wong gondrong iku dimitosno dipotong gak kena. Paham nggih? Nah saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi beda rugi ya sini rugi karena cara pandang orang beda. Aku eling cilik kula nek ana wong jaduk iku terkenale rambute iku ora tedas dipotong. Akhire jaduk. Kaya adus dhisik mitose ngono, aduse bendak sukuro ben jaduk. Saiki ya ora pancen males. Rugi pokoke niru-niru wong dhisik iku rugi. Paham kula terusno. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakno Allah, itu malaikat takok, "Ya Allah, apa itu Adam?" Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Nah, iku makane iki banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing napa? Mahdzuf. Dadi kila den dawuhno, maknane dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Huwa Adam. Kula tahqiq tenan nih, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun nggih bab niki. Ya tapi nggih kalian jagungan santai rileks. Sekolah dawuh sapa Allah? Adamu utai Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Oh, aja salah rujuk lho. Adamu kala jawab sapa Allah. Adamu utai Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unilu ngekei ingsun hu ing Adam a'lal maratibi ing dhuwur-dhuwure derajat. Ora Adam. Adam dhewe nganti mulya ngono dadi nabi yo baru kaya Nur iku. Jawabe pangeran, ora yo ora Adam. Kila didhawuhna huwa Nuhun, apakah Nur itu Nuh? Kala jawab sapa Allah. Nuhun utai Nabi Nuh bi sebab Nur Muhammad iku yanju slamet sapa Nuh minal ghoroki sanging tenggelam wayahliku lan rusak sapa man wong khalafa kang nentang sapa man hu ing Nuh cek sing nentang menal ahli cek keluarga wala qarib lan kerabat sing masyhur ge Kanan mbek bojone napa Kanan mbek bojone. Dadi sing takok yo balelo malaikat yo men takok nah mboten Adam napa Nuh niku ora Nuh dhewe wis slamet yo mergo Nur Muhammad. Paham to? Nah mboten ngoten Ibrahim sing takok yo brengkel saja takok. Paham, dadi wong brengkel iki wong takok wis kunane kuno. Masuk malaikat nek kadung takok wis brengkel. Mbok ora usah takok, langsung takok. Niku sinten to Gusti? Ora dekne nebak-nebak sik, apa? Ah sonono malaikat ribet, malaikat yo kadang ribet. Malaikat yo makhluk kadang yo piye pengetahuane kadang yo piye ora pas. Terus sing ngomong jo kowe kualat nek ngomong. Lha takok kok Gusti. Lah awal nggih tebak-tebakan nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa nur sing spesial apa? Ala saqil arsy karena nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Ning gone napa saka-sakane aras. Ya akhirnya malaikat kan penasaran. Gusti, nur niku sinten? Nah takok sinten tok kan apik ora nebak. Napa niku Adam Gusti? Gak jare. Adam iku barokah nur iku iso mulya. Nak ngoten nak Nuh. Ora, Nuh dhewe slamet barokah nur iku. Irung dijawab nak jenenge Nur Muhammad. Nak ngoten Ibrahim. Gak Ibrahim. Mbok takok sing sopan niku sinten to Gusti? Ora menebak yo. Ribet ya malaikat. Ya ribet sebenarnya golekane malaikat sing tokak takok. Tokak takok sapa. Aku ora wani golek iki ketemu karena akhire tuntas. Nah ulama dikei hak. Dadi ulama sampeyan niku nek ben swarga mbek pangeran dikei hak. Kon mlaku-mlaku sik apa? Mlaku-mlaku sik. Sebenarnya aku ada rencana golek iku ribet. Ribet. Kila den takokno apa ngene? Huwa Ibrahim. Nak mboten Nuh, pertama Adam ya. Nak mboten Adam, mboten Nuh, berarti niku Ibrahim. Kala dawuh sapa apa ora ya ora Ibrahim. Ibrahim uti Ibrahim bi sebab nur. Ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pas iku urung dijawab Muhammad. Berarti rujuke bihi kelawan nur iku takumu dadi jumeneng utawa dadi eksis apa hujjatu hujjah Ibrahim ala ubadil asnam ing atase para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora ya ora Ibrahim. Aku cek eling mbamun antangno ngeten. Ora ya ora Ibrahim. Ibrahim dhewe iku iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya barokah nur iku. Cek bantai kila huwa Musa nak ngoten ra Musa. Dadi malaikat ngono ono. Dene mestine ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten mun. Ora gelem takok dene mok menggurui sithik lho maksudnya dene kan. Wah, nggih berarti Musa Gusti ngono dadi dene sik. Ah, ribet. Napa? Ribet. Sekolah dawuh sapa Allah Musa akhuya nak Musa dulure. Mesti cek keluarga. Walakin hada tapi niki habibun sing tak kasih wa Musa kalimu wa mukhad. Ya nak Musa serodok member, tapi ku dulure gak Musa. Musa iki habib banget tak senengi nak Musa kalimu wa mukhatib. Musa iku sing biasa tak omongi langsung, tak ngendikani langsung. Cek belan kila wa Isa. Nah ngoten nggih Isa. Tapi ning kene jelas ra ono kowe, gak ono. Wis gak mungkin mlebu. Gak mungkin. Kila wa Isa qala dawu sapa wa Isa te Isa iku yubasyiru. Sing ngekeki berita gembira sapa Isa bi lan Nur Muhammad. Wa tawi nur iki bene dinubuwatihi ning ngarepe kenabiane Isa kal hajib kaya dene hajib kaya dene alis. Lah iku pas Isa iku pangeran ngendikan Isa ya ora Isa, tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada nur itu setelah di ya. Paham nggih? Dadi wis mirip wa bene dinubuwatihi kal hajib. Isa adalah nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali, ibarat idep ambek wong. Iku jenenge apa? Wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Lagi jujur kila faman mongko te sinten hadzal habib te wong sing jenengan seneng ini al-karim alladzi albasta kang maringi jenengan khullatal waqar ing pakaian hiasan keanggungan wa tawajjah lan ngekeki kuluk panjenengan tawajjah maknane gawe mahkota lho apa? Hu ing iki lan nur bitijani mahabbah lan mahkota kewibawaan wal iftikharan kebanggaan. Sinten nak ngoten niku? Tiyang niku sinten? Nur niku sinten? Wa nasarta lan gelar panjenengan ala rosi ala soib ing pira-pira simbol kehormatan. Cuman asoba yo ikatan, maksud ikatan kehormatan. Mun Gusti mun nyerah nih, nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten wis mboten nebak niki mun mboten nebak. Akhire kala dawuh sapa wa huwa tenur nabi niku nabi istakhrartu kang milih ingsun ing nabi min Nu'aym bin Ghalib sangka turunan Nu'aym bin Ghalib. Lah nabi iku yamutu kamudut sapa abuhu abae nabi wa ummu lan ibune nabi wa yaqulu lan ngrumat ing nabi sapa jadduhu mbae nabi. Suma amuhu mongko nuli pamane nabi asy-Syaqiq Abu Thalib paman kandung. Akhirnya Allah jawab, ora iku ora kabeh. Sing dadi nur mau jenenge nabi sing sangka turunan Nu'aym bin Ghalib. Mane iku mbae nabi. Terus sejarah piye? Nabi abahe kapundhut, ibuke kapundhut terus dirumat mbae, bareng mbae kapundhut diruman pamane. Terus di umat koyo kowe-kowe sing arep-arep syafaate. Dadi nek diterusno di umat sing ra jelas ngene iki sing arep-arep syafaate. Kon tahajud ra gelem, kon qiyamul lail ra gelem, tapi tetep arep-arep syafaat. Alhamdulillah cek percaya syafaate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ya bener sithik wae. Bener nemen-nemen gitu ora bakat wis pokoke cek. Ya dadi iki cerita niki sanad. Dadi lepas dari banyak Islam modern, Islam kota. Biasanya kadang-kadang enggak mau menerima konsep Nur Muhammad. Mergo deloke ning alam zahir nak Kanjeng Nabi iku duwe bapak, duwe mbah. Oke, kita sepakat secara zahir panjenengan Nabi duwe bapak, duwe mbah, duwe buyut. Iku jenenge zahire napa? Tapi Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena Nabi itu ada sebelum itu semua. Mulane ana barang binadzuril aini, ana dzuri hakikat. Ya contoh paling gampang, kowe ngarang buku cerita tentang Soekarno misalnya atau cerita tentang Sunan Bonang. Ya atau mengarang buku cerita tentang Mbah Mun. Tujuanmu tentang Mbah Mun. Mau tidak mau kan harus menyebut Mbah Zubair, nyebut Mbah Karim, nyebut masa kecilnya Mbah Mun. Meskipun nanti ujung-ujungnya buku semuanya didesain untuk Mbah Mun. Podo, alam raya ini didesain untuk Kanjeng Nabi. Laulaka ma khalaqtul aflak. Andai kan tidak ada kamu Muhammad, saya tidak menciptakan alam raya. Tapi mau tidak mau kan Nabi manggon di bumi kan. Akhirnya Allah gawe bumi C. Tapi tetap Nabi mahallu nadzurillah sing dadi pertimbangan utama. Lah iku belane ana ilmu zahir, ana ilmu hakikat. Yes, iku gunane pasanan ya iku. Tapi sing nerangno aja kowe kok mbolet mesti bulan ya. Dadi nek makome urung tok ora usah melok nerangno, engko dadi ribet ilmune rusak. Wis pokoke sementara rong paham tenan wis pokoke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku gak yakin ki iso nerangno seperti yang saya maksud. Proses kabeh apa? Proses. Nah, lain areng nerangno tenanan terus pokoke mau ono ngaji keterangane iku ono Nur Muhammad. Lah yo piye? Kila wa Adam. Malah kesane alim bahasa Arab ya apa? Maksude piye wis maknani dhewe pokoke ngono. Kila wa Adam. Nah, jadi huwa Adam huwa Adam karena ini bentuk pertanyaan. Sama sih ingat saya pernah ngaji Mbah Mun gitu. Huwa Adam huwa Adam. Ayo dong waca-waca kila wa Adam.